Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tanggal 3 Juli 2026. Takziah karo Mbak Ayuku, mesti karo Mbak Ayuku. Ki mau sing siji wis katut jok uang lanang. sing siji wis katut wis katut uang. Dadine iki kali berdua ora apa-apa. Ora apa-apa, aku mau neng kono nggak bisa menyepil-nyepil wis bene yo sak sepil-sepil lewat jalan-jalan ae. Siapa kuwi? Pak Lagiran. Iya toh? Yo. Sampun, pau dalu Pak De. Pau dalu wonge. Lah jenengan mboten nderek ngilen mengke. Oh, ngoten. Oh, nggih. Nggih, nggih. Terus golek hawa padang ngono ae. Golek hawa padang. Wis muga-muga dongak-dongakno ki panenane apik ya bala. Lek panenane apik engko sing ora duwe sawah ya tetep iso mangan. Ya ngono Mbak Yu ya. Sing ora duwe sawah ya tetep iso mangan. Jan kesel lho. Ya jan kesel ki kemarin aku jalan-jalan ini ki pagi banget ya kepeduan sing tak kandhane jenengan semua perempuan tangguh. Lah iki mau se takziah. Masya Allah. Mau kemana kita kalau enggak ya seperti yang ditakziahi. Loh, jadi gepak aku. Jadi gepak. Lho kok nek nakal ngono. Weh, bahaya iki. Lah kok Mbak Yuku lho mara-mara nggawa entuk kayu malah arep ngebok aku ya wedi no. Lah apik banget ya pemandangannya lek wis kena matahari lho bagus sekali ya. Lah iki lho masih tetap ada yang mau lewat. Sapa iki? Ento. Hah? Apa yuk? Hah? Saya wis banyak kali ngono kuwi ya kan. Pitik sayur ndi? Ndi ta Mbak Yu? Yo alah, yo. Karuan. Piye lho? Mesakne no. Wis mulai rada hangat cuaca pagi ini, tadi pagi jam berapa derajat Celcius ngono lho iki saiki wis mulai anget, matahari sudah terbit tinggi terus mulai hangat nggih. Lampu. Oh, bupi ya. Bupi kan kali di sini. Halo. Apa ya? Wah. Nyapa malah enak wong gawe HP mesti di wis pokoke waduh munggah medun apa jenenge naik turun gunung. Kesel bolo. Sayange yo mau sing rame-rame nggak bisa menyepil-nyepil. Oh alah kok yo ketok ta?
Mbak Yuku sik mampir golek jamu bola. Golek jamu entot moden jare. Awas hati-hati Mbak Yu. Kuwi lho kulane enek neh. Kula. Diwangi enggak? Seneng nek ning iki ning apa ya ning alam ki lho wis enek jamu, enek barang-barang. Dari kejauhan ada sepeda motor yang juga dari takziah. Api ya bolo pemandangane. Ki wis entuk jamu entot moden beh. Jenenge kok elek men. Wis entuk. Endi ta entot moden kaya apa? Deloki. Iki jamu lho bolo. Iki apa? Iki aduh, iki jamu, iki namane lek nang kene iki jenenge entot moden. Coba engko lek bisa jenengan iso goleki nang Google. Kuwi jenenge lek nang kene apa Mbak Yu mengke? Entot moden. Entot moden. Bahasa Jawa? Heh? Bahasa Jawa? Yo, enggak tahu apa. Jenenge apa ya? Ya, yes kuwi mau jenis jamu. Pokoke lek nang alam ki jamu-jamu jenisnya akeh bola. Ya, lek nang kene untuk tambah watuk, tambah kejuli nang kena enggak? Yes. Oh, ngene. Lek bayi lahir. Lahirnya kalau kena dinggingan apa Mbak Yu? Apa jenenge sing jamu lho? Sek gepiokan. Kurangi nang mangan bocah cilik jare. Oh. Enggak gepiokan barang enggak katut. Elengku koyoke gepiokan barang, nggih kena nggih gepiokane wong melahirkan. Memang baunya seger banget balo. Sekian dulu ya. Sekian dulu. Assalamualaikum, semoga sehat selalu. Amin.